Para sederek pasamuan ing Gereja Kristen Jawa Purwantara wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKJ Purwantara dina Rebo Kliwon tanggal 8 April taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan maca wacan kitab suci dina iki Injil Matius 8 ayat 1 tekan 10 lan kawaca ayat 1 kanthi jejer nilii pesarean. Bareng dina Sabat wis kliwat ing dina Minggu esuk umun-umun, Maryam Magdalena lan Maryam sijine padha lunga nilii pesareane Gusti Yesus. Ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sederek, wulan Maret wingi kula diceritani sedulur ing Solo nalika niliki pesareane Simbah Kakung lan Simbah Putri wis digoleki menyang ngendi-endi kok ora ketemu. Kamangka dikijing watu utuh pesareane jejer sedone taun 1982 lan 91. Dadi model kijinge beda karo kijing anyar sing lumrahe saka keramik. Para sederek ing kutha pancen nggusur makam sing ora nate ditiliki dening warise iku kedadian sing lumrah. Kebutuhan kanggo kuburan ora nate suda malah sangsaya nambah. Beda banget karo makam ing dusun kabeh melu njaga lan ngrumati, ora bakal digusur lan ditumpuki layon liya. Niliki pesarean iku wujude katresnan. Anggone mujudake rasa hormat lan eling marang suwargi kang sumare. Pesarean iku dadi cara bisa rumangsa cedhak lan rumaket marang suwargi. Lumrahe wong nggawa kembang sing disawurake ing makam ngelingake menawa urip sing endah lan arum kaya dene kembang sing mekar iku sakwise dipetik ya bakal enggal alum lan garing. Nanging kepiye menawa layon kang karukti lan kasarekake ing makam ilang? Wis ora ana maneh. Cariyos Paskah iku cariyos nalika niliki pesarean malah meruhi kahanan. Guwa makam sing kothong. Amarga kang sumare wis wungu ora maneh kagubet ing donyane wong mati nanging urip. Para sederek ing wacan kitab suci dina iki senajan kekarepane Ibu Maryam Magdalena lan Ibu Maryam sijine iku kepengin niliki pesareane Gusti Yesus. Malah dipethuki dening malaikate Gusti kang ngabarake wungune Gusti. Nalika enggal-enggal balik medhuki para sekabat liya lan martakake kabar menawa Gusti kang seda lan kasarekake wis wungu. Malah Gusti Yesus kang ngrawuhi lan paring salam. Tilik pesarean niku pancen wigati. Supaya papan makame para leluhur aja nganti digusur, ditumpuki dadi makam kanggo wong liya. Nanging luwih becik nguripi katresnan marang suwargi kang wis sumare ing pakaryan leladi lan ngrumati sesami minangka pangenget marang suwargi kang wis tilar donya lan sowan marek ing kalanggengan sih rahmate Gusti. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Apa bedane wong Kristen nalika niliki pesarean saka kulawarga utawa leluhur kang wis suwargi? Apa nyuwun berkah pangestu saka leluhur sing suwargi? Apa isih ndongaake kaselametane? Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, mugi binerkahan sakabehing pangenget dhateng para suwargi ing selami-laminipun. Mugi katresnan sedaya piwulang ingkang becik lan tuladaning gesang para suwargi menika
kang dadi dalane berkah lan lelati tansah ndayani para anak putu lan waris ing urip kang santosa lan dadi berkah marang sesami. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan. Gusti mugi paring berkah dumateng kita. Amin.